yang sering saya beli kitab-kitab kecil kayak akidah awam, kayak kitab-kitab doa. Itu kalau santri saya dari Dayak, saya punya santri juga di Dayak di Kalimantan. Terus yang dari Papua, kalau datang ke saya minta ijazah tak kasih. Nah, memang mereka butuh kiai Indo. Kenapa butuh kiai Indo itu tadi kan? Kalau ada pertanyaan seperti itu, gobloknya itu kuman, memang nggak bisa. Mulanya nak tak kandani aku, saya ingin ngerasa itu Abdul Kuwe. Kuwe jadi kiai ini pedalaman. Aku jadi kiai mulyane ra karuan. Mergo ning daerah Lasem sarang wong alim dihormati. Saiki mungkin derajatku dhuwur kuwe. Kowe buka Islam ning Papua. Ya tapi dene cerita tapi masalah Gus agak ono jenengan kemat. Allah itu kuku-kuku ora robleh. Lane jenengan ampun mati. Allah itu kuku-kuku ora robleh. Lane jenengan ampun mati. Orang-orang kalau jadi wong alim ya ono banggane ya jadi nopo ya jadi jujukane wong paten-paten ngoten iki. Sing Islam ning pedalaman Papua, ning pedalaman Kalimantan melo ilegal apa? Kadang kita kok. Gus, dari ilegal login cara negara haram. Sing tak pangan halal tau. Makome tidur kowe Allah. Sementing ra mbok demenan aku niku. Tapi ya mesti loro istirahatnya. Negara itu ini raro. Dengar ada di ekstremis, gak ada di separatis. Jadi sampean kudu ngerti. Jadi Indonesia itu bahwa ege mojo subhanallah, moho suci pangeran kita tidak pernah tahu. Oh serata tahu. Sing dikersano Allah piye kita tidak pernah tahu. Pokoknya urip wis mojo la ilaha illallah subhanallah bihamdi. Lewat kalimat ini sak dunya dirizkine Allah. Kita wis ora manane maksud Allah ku piye ya ora ora. Pokoknya roh itu, pokoknya Allah itu lakon di dunia itu. Mungkin gak ada contoh kata gitu. Betapa manusia itu dipermalukan Allah. Lalu wong sementing soleh. Lah carane soleh ku piye? Pokoknya ngerti nak dunia itu, wae pangeran. Wis utangi akeh lah. Penting soleh. Aja geman ki ngutangi wong ra wali neraka. Kena wali kene iki diutang akeh ra apa-apa. Engko disaur pangeran. Goteng hadis sofai ono wong soleh utangi akeh. Mati ya mati tenan iku ya mati ra urip. Ditagih mek sing ora saleh. Ning ngarepe pangeran. Iku kanjeng Nabi guyu. Tak guyu ngakak athaku guyu nganti ngakak nganti hatta badat nawajib. Nganti untune bam kelihatan saking gandre guyu Nabi. Umar bingung, ya Rasulullah maladzi athakaka. Sing guyokno jenengan niku opo? Ngene, Mar. Ana wong mukmin jasaya benaya dari Rahman. Wong loro padha-padha sungkem ngarepe pangeran. Gusti tiyang niki utange kathah mbek kula, ora iso nyaur. Mana? Mulai kena diutang kena usah sahur penting saleh to. Cara saleh kan sahur wae, paham? Cara saleh apa? Sahur. Ya wis, aku ora iso nyaur ya wis. Mangono keapiane pek. Keapiane rugen dikekno. Entek. Utange akeh. Akeh banget. Keuang nek kadung kebulet utang kan nyaure utang nganggo utang, ambek dinaikno sithik-sithik. Gusti mun telah keapiane. Ya wis. Salam tibakno dene. Jadi kan ngoten aturan pengadilan Tuhan nak keapiane entek. Salahe mazlum, salahe sing diutangi ra bayar mung dikekno rugen. Kanjeng Nabi mulai nangis. Fafadat aina Rasulillah. Ini teng riwayat hadis. Fafadat aina Nabi mulai nangis. Barang-barang nangis Nabi mulai senyum, mulai santai, mulai rileks. Tapi sing diutangi kekasih pangeran gara-gara sauri-uripe mengurusi agama, sunah gunung ngurusi agama. Sok kaya apik lah. Sesuk pangeran gak mentok lho. Sing tukang utangi daen cara bahasa Arab napa? Daen. Soale bahasa Arab nak sing utangi daen, sing diutang mati. Ora usah apa lho ben. Maksudnya dekne selakon ora usah apa. Ngapa lo carane nyaur ora usah mikir bahasa Arab. Kulo nggih nate nang tamu elek tenan. Napa kok bahasa Arab kok sing utangi jenenge dae, sing diutangi jenenge mati. Napa Gus? Kowe mikir carane nyaur kok bahasa Arab. Wong diutang itu penting mikir carane nyaur kok bahasa Arab. Oh, ngelek ya, Bro.
Lah yang diutang mesti nak mikir carane nyaur to. Malah takok bahasa Arabe. Dain ambek apa? Mati. Oh, cah elek. Mboten usah takok bahasa Arabe, jadi penting mikir carane apa? Nyaur malah takok bahasa Arabe. Akhirnya pangeran niku gain, tapi kudu dibahasano ben jelas. Gain iki. Lah nyontokno Mustafa ngutangi rugen ya padha mlarat kan bingung. Akhirnya gain do ngomong ngene, didhawuhi pangeran ngene. Ya fulan, ungdur ilaha guna. Kowe delok iku apa? Ditutono swarga. Bareng dono swarga sing mewah niku saking mewahnya surga itu orang itu bilang li ayyi nabiyyin hadza aw li ayyi siddiqin hadza aw li ayyi syahidin hadza. Wah, Gusti, ini kak makome nabi, kelas nabi yang masuk premium ini mesti kelas apa? Nabi. Paling enggak asidik lah, orang yang asidik lah, orang yang papan atas lah. Jadi pangeran enggak lah, liman atas taman. Enggak sing kelar tuku ya tak kena. Wa ma yamliku ya. Sinten sing kuat tuku swarga niku? Jadi pangeran anta tamliku, kamu bisa. Jadi kamu bisa, anta tamliku kamu. Kalau aja apal hadis, anta tamliku kamu bisa. Napa Gusti regane? Rogen bebas no. Rogen. Mbok Gusti, utang lunas. Lha wonten hadis sok ae lho, hadis sok. Lan sing diutang-utangmu nak sing ra saleh nang sahur. Nak sing saleh ora usah sahur. Tapi kudu yakin sampean kejadiane ngono. Nek ora yakin kudu apa? Tahu. Ayo. Akhirnya terus dawuh pangeran, "Khud biyadi akhika ilal jannah." Wis ke loro-lorone mlebu swarga. Sepadi Nabi guyu hatta badat nawajib. Ane wong nak ra saleh ora usah diutang. Paham ya? Wah, saleh-saleh wis stop. Mulane lah kowe nak diutangi wong saleh, nak jan saleh tenan, dongakno ora iso nyaur. Nganti iso nyaur bar kowe gak duwe. Ora nih sekali sing utang kowe wong saleh meyakinkan, duh kok ya apa. Muga-muga gak kelar. Nganti iso nyaur bahaya. Bahaya banget. Karena tidak ada kejadian ini nanti. Ayo milih sih, milih sing utangi apa sing diutangi? Milih sing utangi syaratnya kudu sugih, Mustafa ya ora sugih. Milih sing diutangi syaratnya alim soleh, kuwi ora ngono ae milih ndi. Lah ngutangi wong ra jelas sing diutangi ra jelas iku ora ono kejadian. Jadi betapa Allah ku sayang ning gone wong saleh sampai teng akhirat wae iki dihormati. Inna waliyya wa alladzi nazzala kitab wa huwa yatawalla. Nomor loro iku kowe tak warai, sampe nak mlebu neraka. Iku kudu disikap sing mangkelno, paham kene. Dadi nek nek neraka kudu bengok-bengok, ojo dingin-dinginan. Mergo syaraté wong saleh pas-pasan sing mlebu neraka. Iku ngenteni Allah tersinggung. Nah Allah ora tersinggung gak dilebok-lebok. Tak warai. Ono kitabe kan aku ngaji sak tak warai. Dadi jengben itu nek ning akhirat. Iku wong Islam fasik-fasik iki yo mlebu neraka. Paham kan ya? Wong Islam sing fasik itu yo bareng mlebu neraka sejer wong kafir. Ya kafir beri, ya kafir tenan. Jadi wong kafir iku yo komentar. Ma yukni angka iman. Ternyata kowe jarene mukmin ku swarga ya jebule padha wae mlebu neraka. Ku nak nganti wong kafir gak muni ngono iku Allah ngembarno kowe ento. Buar wong kafir muni ngono Allah tersinggung lah ora iso wong mukmin padha wong kafir. La wa izzatil maqbul. La wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kat labati. Sinten sing apal tiba ngoten iki. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kat labati. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Warang Allah pireng nak wong kafir ngomentari iman mek kafir ternyata padha nyatane kaya mlebu neraka mek aku apa ora iso padha. Wong sing ikhlasno aku maca syahadat ikhlas gak musyrik tetep swarga. Adkhiluhumul jannah malaikatku iku lebokno swarga ngenyek wong mukmin kok padha mek wong kafir. Cara Jawane ngoten ngenyek.
Lah kuwatir wong kafir mikire rugi itu meneng ae. Meneng ae gak nyinggung gak opo. Wah iku bahaya iki. Makane kowe kudu mangkel lho sampai wong kafir iki komentar maksud kowe. Nah, ate ora komentar. Suwe yo suwe. Lha iku muttafaq alaih, riwayat iku muttafaq alaih. Mergo ana ayat rubama yawaddul ladina kafaru law kanu muslimin. Jadi sampeyan ngono saat di mana wong kafir iku seneng umpama dadi Islam. Akhirnya bareng rugene diangkat ning swarga wong kafir duh atuh fase kelas Islam. Itu disebut rubama yawaddul ladina kafaru law kanu. Paham ya? Jadi kowe kudu manas-manasi supaya wong kafir iku komandan. Terus ketiga wong alim. Nah, ini nek sing ngrasa alim tak wari carane, so nak mlebu neraka, paham iki. Sampeyan wong alim nak mlebu neraka, perkarane jarene di ilmu ra iso nglakoni. Iku sampeyan iku ya dulu kaki mari roka, muter-muter ning neraka. Kudu dadi tontonan. Luar dadi tontonan sampai ning riwayat itu tanggaliku aktabu. Nanti ususnya brodol-brodol. Mergo wong alim wae entuk salam templek wong macam-macam. Wong kultus untuk salam templek wayoan yo gampang, soalnya gampang kabeh. Tapi teke utek materi, iku neraka. Mane sange kangean mangan dhuwit ora jelas iku ora jelas penggunaane iku terus dadi ususe brodol-brodol. Terus dadi tonton ahli neraka takoki. Bukankah Anda yang menyampaikan ilmu, wong alim mubalek sing nyampekno ilmu kiai ida, tapi aku ora iso nglakoni. Akhire nasibku ngene. Terus dinyak wong alim. Bareng boleh dinyak, Allah yang tersinggung. Enggak bisa. Orang itu tetap tidak sama dengan kalian. Saya tidak pernah meletakkan ilmu pada hambaku kecuali saya niat mau saya angkat ke surga. Diangkat itu. Tapi yang ngenteni dinyak kok, Pak. Bolak-balik ngenteni dinyak. Paham ngenteni napa? Ini penting. Nah, yo Allah itu kita ora. Bolak-balik sing saged itu kita namung maca subhanallah. Maksudnya ngeten. Kadang kita disakeni wong ngenteni dinyak jajal misale koyo Ruben. Sak desa kon ngenyek separuh. Engko terus sing kepengin nyodakoi Ruben separuh. Tapi nak sak desa meneng kabeh terus yo dingin kabeh. Akhire ya ketemu ya mau takok ning diren ngono to. Jajal lah wis. Ruben usir kok desane. Kok terus ana sing sakit ya mau omah kowe. Memang sebagian rahmat itu bergantung ngenteni dinyak. Ngono maksud paham. Iki kuwi sunai pangeran ngono. Yo jajal lae nek arep bener. Wis ngono. Mulane wong nek di bojo judes kan yo. Iku kudune wali. Kok apa pirsa ganjaran sedekah ora kuat, kaji ra kuat, zakat ra kuat. Satu-satunya kemungkinan dekne numpuk ganjaran ya dipisahi bojo. Diamuki bojo, diamuki tangga, akhire mazlum. Gara-gara mazlum ganjarane akeh. Poine akeh. Lah wong wong kere ora ana wong nyek, entuk poin apa? Paham ya? Mulane sing dinyak iki kudu matur nuwun, nggih iku memperbanyak napa? Poin. Mulane ning kudu dulu ana cerita, wali marat, penggaweane golek kayu ning alas. Angger kancane dolan padha wali abdal iki bojomu. Teng alas larut dawuh, bojo kula teng hutan, muga-muga ora balik dipangan macan. Saking eleke sing wedok. Lha iku kancane pas sampe mulai ketemu ning dalan niku kayune diangkut macan. Saking keramate wali mau. Soalnya lho lari zaman sing judes mbok mati mbok dipegat ra ro. Nah, biasanya mati angel wong judes menawa itu. Awet biasane. Suatu saat itu waline Abdul dolan meneh. Ya dalan pas ning hutan meneh sing lanang iki. Garwane jenengan temputi, oh nembe tindak teng alas, nggih jenengan dongakno selamat, entosi nek menawi mungkin sekedap malih rawuh, wis sopan. Akhlake ku wis hasanatil khuluq ora sing sayyatul khuluq. Mulai runtusan kabeh mikul kayu. Dipikul dhewe. Kita kowe dhisik iku keramatan ngono digawa macan kok saiki mbok pikul. Zaman bojoku judes iku Allah maringi keramat be aku. Bojoku apik keramat iku ilang. Paham ya? Mulane wali-wali keramat iku bojone mesti judes-judes. Iki kudu roh. Mon saiki milihku judes apa sama? Judes apa salihah? Mulane kalau di bojo ora ngamuk aku yo susah.
Susah kuwi nak ngurangi keramat. Ya ngono pangeran gawe. Jadi ikan kita itu lucu. Wong ngaji kula teng mriki kabeh wong lucu. Lucune ngene. Kita kan yo iman, termasuk ganjaran itu ya sedekah, haji, zakat. Termasuk ganjaran nyabari barang sing ngecewakno. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Tapi pas kesabaran itu saatnya datang bojo ngamuk, anak manja, protes, kanca salah paham. Pas momen ini datang kita kecewa. Terus kowe untuk ngamal lu liwat apa? Mane mulai ngaji kula wis wae kok nek bojo ngamuk sanggup aset. Napa? Aset. Napa? Aset bangsa dan negara ini. Jadi nak sedina ngamu pitu untuk ganjaran ping gitu. Pitu ping 10, 70. Karena sak wulan. Lah nak setahun. Kira habis berapa tahun? Bila? Sebentar. Wah, itu entek keramat ya. Paham ya, terus masalah subhanallah itu termasuk artinya. Jadi maha suci Allah itu macam-macam. Lah yang keempat ini sing elek. Ini ki rungokno tenan. Sing keempat itu sing elek. Subhanallah beralih jadi kalimat ta'ajjub. Ta'ajjub itu transportasi kalimat sing wis keluar saka maknane maha suci Allah. Iku ironi subhanallah yang keempat ini yang sering terjadi. Lane kula nu mari wiridan jenengan tapi tak warai cara berpikir ulama. Kados dawuh Bapak wae. Begini. Ma'ruf Al-Qarsi, Abu Yazid Al-Bustami, semua guru-guru mursyid itu pernah ngalami dengan muridnya. Jadi begini misalnya, Mas Subhanahu artinya kan mau suci, Allah yakin gitu. Yakin? Ya. Suatu saat ada seorang mursyid. Kalau nggak salah itu Abu Yazid Al-Bustami, pokoknya orang mursyid dulu. Beliau itu keramat usul, ya keramat betul. Keramat usul. Muridnya beliau yang paling pinter ilmune. Bu iku tirakate nglangkai Abu Yazid, nglangkai gurunya. Dia misalnya poso lebih banyak, sholat sunat dia lebih banyak. Tapi dia ada usul-usul. Akhirnya dia tanya kepada gurunya. Ya Abu Yazid, kenapa saya sudah begini kok tidak usul-usul? Sementara ibadah saya sedang nglangkai Anda. Jadi Abu Yazid, apa usul itu gampang. Karung ning guri, gurunya itu punya cara kene kedelil. Kedelilku itu dolen ning pasar, sunggi ning sirah to bisa. Kedelilku ning guri itu dolen nang pasar, sunggi ning sirah. Di kedelil saya itu kamu bawa ke pasar, angkat, dibawa nopo, diangkut ning nopo kepala. Terus muridnya muni subhanallah. Tuh kok Abu Yazid. Fa wa kadzabta ma tabbata wa walakin sabbata nafsak. Tuh kok Abu Yazid. Yo iki sing mari kira usul. Aku yakin kira maca tasbih ning Allah, tapi mensucikan diri Anda antap ala hadzal billah. Kamu merasa diri Anda suci gak pantas nglakoni ngangkat kan. Terus kowe muni subhanallah. Sale Ruhin dituduh seneng rondo nginceng terus bareng dekne gak terima. Subhanallah aku mbok tuduh ngono. Dia kan mensucikan dirinya sebetulnya. Bahwa dia tidak pantas tertuduh sebagai penginceng rondo. Mulane ada muni jancuk kuwi apik ngono. Paham ke yo? Tak dicurigai wong ada muni apa? Timbang muni subhanallah tapi paham yo? Dadi kapan-kapan nak dicurigai wong muni apa? Wa Abu Yazid tuh kok. Fawawa, masabah tawwa, walakin sabah nafsak. Demi Allah, kowe ora maca tasbih ning awakmu dhewe, tapi ora maca tasbih ning Allah, tapi nasbihno awakmu dhewe. Mun rata-rata wong alim sing alim alamat tenan para pangeran biasa. Kula kerja nggih biasa ra ketuna. Kula antek saiki teng pasar biasa. Lungguh teng parkiran, lungguh ning rusuh biasa. Karena saya itu khawatir kalau saya pakai status saya aku ora pantes ning pasar, ora pantes diutang. Jangan-jangan saya mensucikan diri saya, bukan mensucikan Allah. Misalnya kula misalnya krungu ana wong ora seneng kula, misalnya napa pun mboten ate kula kecewa. Itu tadi, kalau Anda kecewa terus bilang subhanallah, fa wa ma sabaqta wa walakin sabaqta nafsa. Saat Ruhin tak tuduh misalnya nginceng wong wedok, terus dia enggak terima kan bilang subhanallah. Lho nek Allah kan gak ngarah dosa nginceng. Enggak perlu kamu tasbihkan kan? Kamu begitu itu karena Anda tidak terima digosipkan begitu.
Jadi tasbih paling bahaya. Makanya ketika yang keempat ini tasbih sudah mentransportasi dinggo nasbih no awake dhewe. Lalu urip wis di maiskai biasa gini. Kalau di masalah, di utang, di masalah, di ya saya punya dosa punya. Tak barno kabeh ben urusane pangeran. Yang penting kita mau tasbih yakin subhanallah wa bihamdi. Sebab iki kalimat sing dadekno perhitungane pangeran ana langit bumi tiga. Paham ya? La ilaha illallah. Carane ngeten sampean tak wari carane mikir ulama. Mun niku kono tenan sampeyan dadi alus jeneng nggih amin wis pokoke. Kira-kira cara kowe ngundang arsitektur, gawe neraka iku angel to ora? Wis jawab e. Angel kan. Gawe sistem api sing abadi kan yo angel. Jerune nganggo bego apa. Wong dilebokno neraka, dadi mulai wong dilebokno iku cebloke tok ngisor ngenteni 70 tahun. Wah iku golek kontraktor sing sanggup nggawe kedalaman. Jadi wing-winge iki piro? Ayo sanggup para arsitektur sak donya kon gawe desain bangunan sing kedalamane tok paku bumi mau piro? Piro? Paling berang puluh meter gitu. 20 meter kan? Iku gak ben neraka kedalamane. Aja nyontokno kowe nek sakake. Iku mulai wong diceblokno tok ing ngisor yo ngenteni piro? Jero ta gak iki. Weh, lah swarga iku digawe mewah lah. Allah kuwi jajarene wayu-wayu. Nah wis yakin ya, nak swarga bentuke ngene iku neraka yakin ya. Nah, ternyata ini digawe mau terima digawe ini sudah digawe sebagai musabbab. Sebabnya yaiku kalimat la ilaha illallah. Wa bihadzal kalimah khuliqatul jannatu wan nar. Karena kalimat la ilaha illallah neraka mek swarga digawe yaiku Allah gawe ukuran sing lafadzna la ilaha illallah ikhlas didakok swarga, sing orang lafadzna blas atau menolak didakok neraka. Berarti neraka swarga digawe ya krana la ilaha illallah yaiku sing lafadzna dilebokno swarga, sing menentang dilebokno. Lha artine betapa hebatnya kalimat ini. Neraka swarga sing koyo ngono dasate digawe mergo jaga di kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rumah kamu digawe angel-angel nggo apa ya mau go ikut tok. Lah kok terus gawe bumi pangeran. Lho mergo sing nglapatno la ilaha illallah iku menungso butuh mangan, butuh macam-macam digawe bumi. Digawe bumi akhirnya butuh tanduran, butuh mangan. Engko ben Allah duwe alasan gawe kesempatan awalam nu amirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Yaiku digawe kesempatan berpikir. Lah kok sing berpikir bener terus salam anna la ilaha illallah dakhalal jannah sing ora enak. Berarti akhirnya langit bumi digawe ya krana la ilaha illallah. Swarga neraka digawe. Nah, terus ana kata-kata ta mriki wa biha yurzaqul khalqu. Dan karena tasbih kalimat tadi rezekine makhluk dikekno ya mergo ngoten. Allah maringi rezeki nak cara versi Allah ben wong duwe waktu mikir. Jadi kaya aku di Baroba ben mangan ning bumiku gak apa-apa, sementing eling aku rugen ben. Wong kafir ya ben akeh kesempatan nganti mati. Rezeki iki cara Allah lah ya ben wong dikai kesempatan memilih jalan yang benar atau yang salah. Engko sing salah neraka, sing bener. Artinya semua ini ternyata kaitane dunya mbek swarga neraka la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi. Jadi kemana nih disebut wau? Wa fa innaha sholatul khalqi wa biha yurzaqul khalq. Lah kalimat spesial ngono kok kowe nak tahlilan turu iku piye dalane? Iku sing salah sing kesuwen apa sing turu, Pak? La ilaha illallah sing asli ki sing diajar ulama ngeten iki ora usah jumlahe. Sing penting ngerti duduk perkarane wong Allah dawuh fa'lam ngerti iku ilmu. Ora penting napa jumlah. Karena kula jumlah-jumlahan wis jenengan yo akeh jenengan wong nganggur. Moto piro wae yo oke. Tapi kan gak ono ilmune. Paham ya? Dadi saiki kowe ngerti nggih. La ilaha illallah neraka digawe kanggo sapa? Sing menolak la ilaha. Swarga kanggo sing meyakini. Berarti swarga neraka sing ngono mewahe ya digawe krana kalimat la ilaha illallah. Lha iku sing disebut kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ats insyaallah taala nawa minal amin. Itu kalimat ini luar biasa. Lane kula suwun sing ngaji teng mriki ra mben tahlil aja suwi-suwi. Atuk terangno, senajan to sak kalimat rong kalimat to terang. Yen teng narukan nak tahlil suwi-suwi ra kiyaine kula saiki cepet. Do sungkan lho. Agar kiyaine sing sepuh wae tahlil suwi teragus. Sedilullah sing penting wong ikhlas. Nek ikhlase ping 3 ya ping 3 aku. Ben nang bar nang wis penting napa? Ikhlas.
Tapi dari kiai itu yang ngono. Wong-wong biasanya gue sedih loh ya repot, suwi ya repot. Atau suwi bergajaran untuk suwi waktu. Ngono-ngono ae. Wong nom-nom ya kurang ajar. Tahlil dipimpin bae sing mburi sampe waduh ora suwi. Tapi akhir semua baru tahlil pimpin Gus Bak wah cepet ini. Ben tahlil kalau cepet. Kalau anut Kiai Sarbini jadi Kiai sing Istanbul pertama ini jenenge Kiai Sarbini. Dia iki rada cerita ora ono sanate nanti. Maksudnya ora ono sanate ora ono kitab iku lho nggih bar. Nak tenggene dunia pesantren apa dunia nopo lah istilah ini ono jenenge Istanbul. Quran tapi gedene cuwili. Riyen sedurunge fotokopi nek sakniki sing didol-dol wah apa iki. Niku teng Kudus mung 20.000 niku. Teng pasar Kliwon niku. Sing Istanbul napa? Cuwili niku. Nah iku kadang wong Solo Jakarta nak kula tak karung. Istanbul napa? Cuwili gawe koyo kuno gawe jimat gitu. Mboten nek sing asli rene sing gawe jenenge Sarbini. Ya Sarbini niku nggih generasi keempat gitu, tiang daerah kula. Nah, dia terkenal wali itu senang nggih Istanbul. Jadi ini gawe mau apa? Terkenal ini kula gadah tunggal. Tapi saya pastikan itu pun hilang. Aku ora seneng perkara ini. Aku sapal Istanbul nyak wong. Mbok goleki ya oleh wae nek ketemu. Nah itu dulu itu ya ini cerita lucu tapi masyhur cerita. Karena dia punya adat pesantren itu sering diundang tahlilan. Ada orang kaya ngundang beliau itu nyembelih sapi. Nyembelih sapi. Beliau karena ya wong alim mak saya naik dhewe, saya naik dele, saya naik. Walhasil teko la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun ki kula urusan kathah mulai. Mau maca pisan kok. Sing gawe mangkel, perkara di sebelahno sapi mau nglafal pisan terus mulai. Walhasil suwe-suwe gang seminggu itu dengar kalau Soibul Bait itu gremeng perkarane. Di sebelahno sapi macam-macam tahlile mau sedih. Nah, sesi wali emosi juga tersinggung. Jadi udang wonge jadi. Ulang. Ketokno wit klopo cara mriki apa grugu ya. Ketok. Ketok sapi digawe timbangan kan. Jajen lho timbangan. Sing sapi urip dicancang. Sapi tenan, sapi urip gede dicancang. Mesti kan jompat to. Ya jompat kan mung sisi toke kosong. Geser bini teko disene wong akeh muni bisu langsung jumpat. Bisu langsung jumpat sapine mundur. Bis kutok wis jumpat apa meneh nganti bak. Saking kramat iki. Akhire sing sugih mantur nggih pun nak wonten cekak mun cekak. Saking kramat. Wah, akhirnya yang berbau beliau itu terus dikul terus kok termasuk Istanbul. Ini sejarah yang yang daerah kula sing gambar pertama. Ana Mbah Khalil Bangkalan, bonjen wong alim aneh-aneh. Mulane nek orang alim ora usah aneh-aneh. Biasa ae. Mbah Khalil Bangkalan itu yang gurunya Basim Masari. Niku parah meneh. Karena dia orang alim ya punya pesantren. Nak kenalkin wong mati mayit lho kan. Ngono ya wong mati. Yai kula nyuwun yang nalkin jenengan itu. Nah, nalkin malah lucu ora kok kayak mudin-mudin diwaca cita-cita terus pertama apa? Merebu kan. Kalau nek eling nalkin eling guru SD sing sowan kula kurang ajar tenan. Kula nate sowani guru SD. Oh ya cerdas tangan. Gus kula badhe ranglet jenengan. Kula kemarin di sidang sama pegawai guru-guru SD. Karena saya ini dianggap orang yang membolehkan ujian nasional dibocorkan. Saya disalah-salahkan. Padahal saya punya argumen kuat. Saya ujian ini mungkar nakir dibocor kiai. Saya ujian ini mungkar nakir udah dibocor kiai. Kok terima ujian? Kita jono. Jadi dia tingkat kelulusannya tinggi. Kalau dia sudahlah bocorkan saja. Ya tentu nggak dituruti sama guru-guru lain kan. Kalau nggak dituruti alasan itu ini gimana? Ujian yang mungkar nangkir ujian dunia akhirat wes dibocorkan para kiai. Kok terima ujian ini dibocor ora oleh. Ya tentu di rapat dia minoritas kan. Tuan aku, saya Gus ketua sekolah kandhani lho. Oke, tapi mari cerdas, pikiran niku mari cerdas. Ya ora kena dintes tapi mari cerdas.
Lah ya umpama ujian mungkar nakir dibocorkan mereka tersinggung kan para kiai jadi ditangkap itu sama. Di sini biasa toh bocor ngono. Biasa toh. Kena takoki marabbuka jawab Allahu Rabbi. Pamane? Biasa kan dibocor. Aman semua tuh. Lah itu Mbah Khalil tuh kalau nalkin tuh gini tuh. Ciyo, aku Khalil di Bangkalan. Pokoknya takoki malaikat pangeran sapa, nabi sapa dijawab ya mending ngenteni Mbah Khalil. Wis ngono tok, mirip. Engko ning jenazah liya ngono. Ciyo aku urusanku akeh oke iki mulang kowe anggere takoki malaikat mending ngenteni Mbah Khalil. Ya ora roh terus piye malaikat enten. Mbah Khalil iki gurune Mbah Masari. Ya ampun. Dari tiang-tiang sing pengagum Mbah Khalil. Jangan-jangan Mbah Khalil kok nak takoki mending ngenteni ketua nih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara kan akhirnya malaikat ngadepi Kanjeng Nabi. Mulane saiki masyhur Ki Bisri Wabe Gusmus nak pidato orang. Pokoknya nak ning swarga utawa ning mungkar nakir kok takoki ngenteni ketua rombongan. Ketua rombongan ini rong mati kok ben ngenteni malaikat. Kowe tak biasane Ki Bisri kok enak takoki wong mungkar nakir dari ngenteni ketua apa? Rombongan. Salam mati se yang ini iki dadine dari. Kon ngenteni apa? Ketua rombongan. Pun ya dadi sampean saiki paham ya kenapa istilah la ilaha illallah dengan kalimat itu langit digawe, swarga neraka digawe, paham ya? Mergo neraka digawe ukurannya adalah yang menolak la ilaha illallah. Swarga digawe ukurannya yang menerima la ilaha illallah. Nah tentu kan mereka harus diberi ruang berpikir lah. Disinilah digawe itu. Sebab awalam nu'amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Kamu tak kasih umur di mana di umur itu ada kemungkinan orang yang ingat menjadi ingat. Artinya nak sing eling disalahno pangeran mergo dikai ruang waktu untuk ingat. Disebut apa awalam nu'amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Pun kita terus kula suwun ngaji niki kan Dzulhijjah nggih napa wal fajri wa napa asyar terus nak menawi wonten sing beto tulisan niki nggih diwaos. Enak kula ya apal mosok jene ra apal. Mugi-mugi gitu. Pokoknya kula sampai mungkin 7 bulan ke depan gitu. Pokoknya sampai apal. Karena wiridan itu saya dapatkan dari Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangi anak Tutolibin itu. Sanad saya ini kitab Sarah Ihya. Sarah Ihya itu kalau sanad saya itu dekat sekali. Beliau itu kapundhut itu 1300. Terus pun awal banget iki nembe wingi. Sekarang kan pinten 1436 ya. Beliau itu abad 13. Terus beliau itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Terus sarahnya Ihya itu yang ngarang kiainya orang Jawa. Jabat yang Yaman. Jabat itu di Yaman. Beliau punya murid namanya Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan punya anak namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah dia anak jenenge Ki Mahfud Termas. Paham ya? Jadi Ki Mahfud Termas di murid alim jenenge Ki Fakih Mas Kumambang. Gresik Mas Kumambang budi. Ya tapi ketemunya di Mekah semua. Ki Fakih di murid Mbah Zubair. Mbah Zubair punya murid putranya Ki Memun. Pulau ngaji kalian Mbah Mun. Terus sanate dekat sekali. Misalnya pulau Mbah Mun, Ki Zubair, Ki Fakih, Ki Mahfud, paham ya? Ki Abdullah, Ki Abdul Manan, terus Sayyid Sinten. Ya, itu kalau di dunia ini dihafalkan. Nah, ya anak Tutolibin malah dekat lagi dengan keluarga saya karena cucunya yang ngarang anak itu dulu pernah hidup di daerah saya. Bahkan ibu saya itu punya kursi yang pernah dipakai Sayyid Hamzah Sato. Karena dulu mbah saya itu pernah dikasih Pak. Akrab sekali dengan keluarga saya. Jadi Sayyid Abi Bakar Sato itu punya kakak juga guru beliau namanya Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu gurunya Mbah Mat Sarang, mbahnya Mbah Lukman ini. Terus mbahnya Mbah Mun namanya Mbah Mat itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato punya adik namanya Sayyid Abi Bakar Sato plus muridnya yang ngarang Yana Tut. Jadi misalnya sanad saya malah dekat lagi karena ya dekat kan. Karena kalau dalam tradisi kita itu mengukur sanad. Pentingnya sanad itu tadi orang akan ngomong sesuai teorinya ulama. Kalau kamu udah ulama ngomongnya pasti gini. Jadi dunia 3W ono pakanan ganti pangan, ono wedok ganti rabi. Jadi terus pikirannya orang-orang sekuler sekarang, masuk lafaz la ilaha illallah ramangan ya lesu. Ya sudah begitu ngomongnya kemana-mana, wiridan terus gak mangan ya lesu, wiridan terus gak kerja ya kelaparan.
Kan aneh dan mereka merasa intelek, merasa alim, merasa pinter dengan ngomong seperti itu. Lha iku wong ning dalan ndak iso ngomong nak wiridan tok ra mangan lesu ra iso. Wedhus wae ro nak wae mangan iku ya mangan ben ra lesu. Wong omongan ngono kok bangga, apa? Ya omongan ngono wae kok. Wedhus ya ro nak ra mangan iku lesu. Mulane anggere wae mangan. Mangan. Lah ngono omongan ngono kok bangga goblok. Bangga yang ngomong khase wong alim iku mau. Neraka digawe kaya ngono jerone kanggo sing ra nglafadzno la ilaha illallah. Swarga digawe mewah ngono kanggo sing menerima la berarti swarga neraka digawe krana hadil kalimah. Lah karena hadil kalimah ini butuh jeda waktu untuk berpikir, Allah gawe dunya, yo gawe rezeki. Disebut awalam nu amirkum ma yatazakkaru fihi man. Lah nek kowe maca kitab ngene akhire kowe duwe mindset cara berpikir Anda ikut ulama. Bener dawuh Bapak mau hak kowe ku sinau. Paling gak kena sinau pikiranem ya kaya pikirane ulama. Mergo kowe maca kitab, akhire pikiranku kaya Sayyid Zabidi mergo maca karangan beliau. Beliau niru Ihya karena beliau menyarai Ihya. Ihya niru Imam Haromain, Imam Haromain niru Qofal Sohiri. Niru dur-dure akhire niru Ibnu Umar kan gurune Imam Syafi'i, Imam Malik niru Imam Zuhri, ya gurune Imam Malik jenenge Imam sinten Zuhri. Imam Zuhri di guru jenenge Imam Nafi' di guru jenenge Abdullah bin Umar di guru karuan manani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nek nganggo paham wong ramangan lesu iku wedhus ya ora. Tapi nggih napa? Bedane ra iso omong. Tapi kan roh nyatane nak lesu yo mangan yo. Lah nek kowe lesu mangan kok bangga ini ilmu kelas tinggi tingkat iku ngono ae. Nah, mulane pangeran nak ngenyek wong sing berpikir ngono iku ula ikakalan